kula pun manak pitu. Aduh jenengan pripun? Sakniki pun boten ngalor. Kenging menapa kok mlampahipun? Kula niki nami sinten? Aduh, kok jengkel pit? Tidak ngendikan kok mrono mrene. Tapi ora karuan, restunipun menapa salah. Kula boten utut, rumiyin kula ten Surabaya. Kapan dina jemuah kula benjang badhe tindak pundi? Kapan kok pengelan napa jamur? Ora mungkin mripat kulamur. Tapi nak menang ora caturan. Memang aku ganteng tiada tandingan. Sakniki dintene Sabtu. Emas kang mas kesah kala pundi? Sapi kula pun manak itu. Aduh jenengan pripun? Sakniki pun boten ngalor. Kenging menapa kok mlampahipun? Kula niki namine sinten? Kok jengkel pit? Tidak ngendikan kok mrono mrene. Dadi ora karuan, restunipun menapa salah. Kula boten utut, rumiyin kula ten Surabaya. Kapan dina jemuah kula benjang badhe tindak pundi? Kaping-kapingan napa jamur? Ra mungkin mripat kulamur. Tapi nak menang ora caturan. Memang aku ganteng tiada tandingan.